loro ta ben aneh ngene. Dari Dharma karo sing lore kae. Katanya kayaknya iso, aku tau dek orang dhuwur. Tapi yang dhuwur marah ya nih. MUA kawak ke hanya saya gigi dia mas walau jadi gedung dia si lebih ni kagak hotel Merdeka ekon si ekon dari ngacang dapat adu asem. Oke guys, sudah selesai, kita udah pulang. Tetap kita gaspol, berangkat jam 3, pulang jam 3. M? Iya, merotomu nih, Bi. Merotomu nih, Bi. Mantu putih, Pak. Mau tak? Pertuku wadus. Aduh. Kabar, tak gua kikah, sobat. Ya Allah. Ini telung puluh lagi. Kabar, coba saya lanang toh si toh. Bangga ura, tak tenang nih sih. Gua kena telung puluh. Ntar ya nih. Paling yo, rong tahun kas kemana telung puluh? Langsung. Soalnya bensin tak. Astagfirullahaladzim. Nah, kayak mulai ngerias guys, ini guys. Jadi jangan lupa teman-teman semua ditonton terus ya YouTube Mbak Manu ada. Dan lupa like, comment, subscribe, pencet pentilnya. Manuhara Official dan Manuhara Family. Tara, kereta lewat guys, ikhlas. Kita lagi di mana ini, Mbak Mary? Jadi di Nganjuk beli mie nyemek tempatnya Pak Tommy. Bersama gendut. Ngantuk. Pembatang woy. Pokoknya agak munggah mobil ya merem. Apa? Gendut. Ini matanya kalau dipulut gini loh rasanya jalan-jalan. Gak turu mbak, gak turu blas ya. Terah iya urah ya? Terus itu niat nih. Bisa nih. Nanti pun gem. Nanti nama iya rata puru ya. Makanya mak. Oh jenis kalau saya lah milih lebih good jenis mager gue. Mager. Kayak mbak mager. Kita makan dulu ya guys. Makan anak dulu. Jangan lupa kalau nganjuk mampir. Kemana? Pak Tom. Iya Pak Tom ini. Pak Tom. M. Mbak. Loh kok mepodo dosen karo Mbak Mary? Sama dong, kita jurusannya sama kok. Jurusannya apa? Fakultas Kesehatan. Fakultas Bawel Alkasia. Jalan Kutokawai. Astaga, mau mulai Astaga ini lagi yang kecil, gue itu sepi. Jah, kumat nih kok. Di loro lambung. Masih bersama tisu toilet. Mbak wedding ini kayak disuruh ini, bunder ini mah. Emang aku yang gue silet pak. Oke, aku rek live TikTok guys. Ngono wae. Mengko meneh. Disambung nang omah. Alhamdulillah. Menit serok tak sikur nang ngono. Boni. Selamat makan, guys. Cewi-cewi. Makan, Mbak. Makan mie nyemek. Seketak ini loh, Mbak. Oh iya. Manas. Di sebelah sih. Anas. Nak manas. Anas. Nana. Anas. Sedut gak tak tak pengen mangan. Penguru ya mbak. Iya. Tak pengen mangan. Asam lambungnya pen pen muda. Pen mekrok. Makan dulu guys. Ayo, datangi. Ayo, datangi. Ini di. Datangi kok neng dia. Bisa diwenggo nek kowe prakate ngontor. Lagi neng kerja. Oh, Gusti, udah nyampe, guys. Aduh, Gusti.
Nyun ngapura. Aduh, Gusti. Saya tak lapar sik, guys. Sok ben gone mak damis anu siraman tingkepan. Sok rong sasingkas to. Iki boy, rong sasingkas apa telu sasingkas? Engko bari aku prai tak rono, tak anu. Alhamdulillah. Pak, wis mulai sik lho, sibarane lho ya. Heeh. Lah mbok jalan pisan apa sesok pas sok ben? Kowe ndek duit ora? Yo. Lah iya makane kuwi. Entar iki sik. Oke, oke, oke. Alhamdulillah udah nyampe rumah. Stop, siap-siap dulu guys, tak ganti baju, terus mandi. Oke. Okay. Oke, guys, selamat malam. Ya guys, lagi leren. Sak jam rong jam budal nih. Nyangkluk tas. Jibuk melati. Mereka nih yo. Enak sih mati. Pak Ani bakul melati tapi yo pine. Tah yo keadaan yo toh. Terus arek piye. Kesel ra kesel dijibuk wong sesuk tinggung ngrias. Rupa aku maghrib ya. Saking capek ya. Nek lah karo tak jejeli gedang sajen itu. Orang anu ora lego. Yes, guys, seperti itu aku arep bego. Ya urip ning omah wong loro ya ning titi wong loro. Capek kesel nomor selikur. Sementing kerjaan beres dulu, tanggung jawab beres. Oke, selesai deh. Allah, tok guys, guys, aduh, cah-cah bodoh kesel kabeh. Lubungi pun dekor. Lubungi pun dekor dekor. Di tengah selatan tapi. Aku jipuk kembang ya, bagi-bagi tugas. Seperti itulah. Oke, cus. Guys, OTW teko jam 5. Iki jam 7 wis OTW neh ning Nganjuk neh. Aduh, wis gak apa-apa. Semangat, guys. Sesuk rutene isuk ngawi awan Nganjuk. Isuk kok ngawi, sesuk isuk ngawi awan ning Nganjuk. Ya, harus semangat. Kucing ku turu lagi, baturnya kerja turu lagi kucing ini, ya ampun. Kurang ditusuk. Tunggu jus ya guys, tambah vitamin. Apokati, jus, jus.
Mantap, aku nek ngombe jus gak tahu gawe nganu guys. Gak tahu pakai susu. Gak enak nek. Enak ngene. Jus jambu. Penambah imun. Oke guys, selamat pagi. Hari ini hari apa ini? Jam 3:30. Hari ini adalah hari Minggu. Hari ngeriah neng anu ga? Neng ngawi. Kalau ke aku cipok nih ceplekku ga? Neng jero ada aksesoris. Terus ceplekku sing neng aksesoris kanu mantan nih cipun. Dilakoni guys, tetap semangat. Aku ronde ini sebelum dewa kini neng ada apa ya? Jadi ada aksesoris kau ya? Aksesorismu. Iya neng kono. Ali aku dingin gugup bro. Isi lupa nih. Orang tak gune pas dandan tak mbak, gune hilang. Alih-alihmu neng koper neng anu ada aksesoris. Oh ya wes aku kiwet dia tu beda kan. Mas tak enggu gitu. Kau agak teko ay. Barang mas-masan juga. Mas-masan loh guys, gak mas tenan loh ya. Bila aku dingin gugu bro. Yo tak enggu naik pas dandan pak mbak aku lagi copet uang. Iya, kamu buat sili sih tok. Besok aku kabulan. Heh, kelangi bah minum kan tak sile. Ya Allah. Jahat aku. Jangan deh, wapi loh. Cok krempiong, krempiong. Kacau itu kutu luka, si sehe. Jani ya, ben kaya koncoku banci Mami Okta. Kaya iso akal-akalan tuku kaya aku. Kandang. Nggak ayu. Ya iya nah. Aku kuingin. Iya. Gue ngotak biasa, gue ngotak nih. Biasa uang lu gak cetok. Jani alih-alihmu sih dubuh kayak. Siapa? Kalau kelambinnya ini bigo-bigo berarti. Kelambinnya siapa? Eh. Siapa? Ya. Kalau anu tuh. Amor rogong kan. Anu tuh. Bigo wirong turu. Go. Wirong turu kok nek wayang anu itu. Ratangi talon ae. Jere go turu jere iki. Terus gak turu wae. Jere nyapa opo to jeneng? Bu. Wong ngono sapa. Abasur. Turu. Kilo bakmin. Apa? Kian nyari ki. Eh? Nyeh, kian nyari ki. Nyar ne. Oh iya, jebok duit toh. Apa jebok duit kan? Kayak duit. Iku sing awak kan eh. Oh. Ya api-api kan lagi. Kamu ngurung anjir papa. Udah, kasar. Kekerennya HP ku. Umat yang gelok ini kok. Ini dulu guys. Ini pas ku mau naik duit buka ya. Jepuk saya buat. Ini 500 aku 500. Apa tak gawe ning kabeh ya? Engko nek go bayari caca. Ya ngono ra kok. Tak gawe ning kabeh njawab mangat saya. Kokean lu mbok entek ning kabeh engko. Dipres saya. Kok 500 engko sekabul kawusanane engko.
Kowe nggo nyekel dhuwit 800 entek lho kok. Kowe tuku rokok ae. Heh. Nggo dhuwit piro? 4. Gue tuku bensin 200. Ya wis ngene to. Napa ana 150 ngono. Wong lanang ojone gedhe kok akeh. Terus to. Karepmu metu karepmu ora karepmu rasa. Nek ora tak lewat Bagor, pasar Bagor. Barang. Kok sampe lewat iki ya, tapatan iki ya. Karepmu. Wis guys, nanti lagi. Oke. OTW OTW. Ayo guys, kita OTW. Wis jam 3:30. Capcus capcus. Lho iki sandalku kok ning omah sing iki. Iya. Iya iya iya. Ayo ayo kok rasa-rasa naik. Cepet. Eh, aja mbok gawe sing abang, gawe nang sing lho. Si warna pink kuwi ae dadi putih karo pink lho. Lebih pink ya kok. Delok. Cepet guys. Iki digo abange pernik sak tik ngene lho ben mening. Si L iki. Gua kok wis. Wis guys iki lho. Tinggalin buket, sih ngono ae. Sayo, ayo lepas. Aku tak nyetir dhewe. Loh, ndi kontake mobil iki tak? Lepas nyekel. Weh, saya nyekel kontak weh. Ki sandal aku. Duh, tak lepas njero kopi. Lepas sepatuku. Njero kopi. Ini lho, sepatumu kuwi lho. Sandalku sing kuwi kayak jero tak kan lho, kayak jero mobil. Hey guys, ayo guys. Kita OTW guys. Lebas. Iya lebas. Iya dah. Nyapa apa nyekuk kru ae loro to? Heh? Kuwi loro? Kok loro ae menungso stok iki. Kowe kak. Kowe karo lebas, heh? Heh? Kowe karo lebas e? Aku karo sapa? Lebas kae ta ya padha ae ta. Ben kasih kelong. Oh, lebas pengen caca to. Sapae? Lho, pik karo anu to. Mbak Neni, dhuwur. Wala, ya wis ana. Ya wis, dhuwur stok iki malah rene to. Ya saya siap cus. Kok dengung ae. Kok. Ya siap cus. Lho, lawa batal nek nak negoro. Lho, bantal pira? Nek wis arek sitok ya sitoke bantale, guys. Iki make up no e, Pak. Oke guys, kita berangkat guys jam 3:45 bagi tugas masing-masing. Bego guys ra turu awet bengi awet bar jipuk kembang dek ini kayak. Terus apa kit jenenge? Wonge engko meter negong ning Nganjuk ngono guys. Terus iki aku karo Dosep. Iki jipuk Dosep. Terus apa kit jenenge? Kok karo Basuki bariki. Ya cinta to? Bojo. Maaf. Suami. Maaf no. Garwa sigarane nyowo. Cinta. Lah gak cinta kok bojomu tak pek. Cinta bojone wong. Heeh. Iki sih yo. Dituthuk karo gelange ta kowe? Ngendi? Dok. Gelange pe. Ngrembyang. Dadi iso lap lap lap. Kalah lek pinah pokoknya. Lek pinah kalah. Oke guys, makasih ya. Ayo, TW dulu. Muni bis. Digo nano. Cendana berangkat kan nganggur tuh. Digo nano. Kemoga jadi pariwisata nih cacah nano. Bis. Tadi tur. Anu apa kali jadi Manuhara Official. Mana sarangan lagi enggak gerak. Nyurong tau ya. Makanya ngejak banci-banci oke okay, kan nganu tak nek tur kan iso nggo nyurung wis guys. Oke okay, guys, kita ke rumahnya Mas Dosep dulu. Tiada hari tanpa rasa-rasan iki gak penak. Yo, wis kateni kateni rasane nek. Bodho lap yang ya Allah. Ini. Anak sapa iki kok ganteng? Susu kuwi. Lah iya. Dia main tu sub guys. Main
Cik rekam barang kok. Kulino mbak wis. Terus yo tenan anak yo. Heeh. Wong tenan yo lho, wis suwi. Golek apa, Mas? Tak aku es guys nyetir. Anu mboten cekap. Mboten cekap teng mriki, teng tengah. Lepetne mriki. Teng tengah, Mas. Jurusan jebres lho. Mboten. Nek jebres dilapi, Mas. Jibret. Ya, aku wis nyetir. Mbok ngarep. Loh. Wis sopir wong wedok. Rokoke mbok digubak sik. Ngkoneh. Jadi e. Limpet. Kebayamu lho. Dap kerja. Bu, budak, assalamualaikum. Salam. Bobokmu wis mbok ditutup kok lah. Kok iso mbok pateni arek nge-vlog? Dari tanpa nge-vlog. Dari tanpa ngen. Rasa-rasa. Ngen vlog. Kok. Rasa-rasa. Sake OTW, kirim ngene Pak Josep lho, ngene. Gak nek dibuka anuku, serlokku ning gone anu lurus enak no. Ning gone iki jenenge. Kota mesti. Ning gone iPhone. Carane piye to? Tapi tek satelit yo kurmel lilit tok. Ini anto. Turu wae jogone. Sapa? Indonesia. Jogone Indonesia turu wae. Lah yo iki loro e kene lho. Apa? Ya yo. Gawane oke. Antara gendut kayak tengah. Lah gendut ndi? Tali nang dhuwur iki opo to? Nang dhuwur. Kira tak tali neng dhuwur. Wis tak telepon kene ning ngisan jare. Ini dhuwur iki lho jae mangap lah wene mahal. Alah-alane anu restu panda. Beruang ya. Ya rasane mebis anu kula. Gedut kae lho. Panda ni yo. Karep wesen wis. Sumar. Itu kok gosek, guys. Andalan. Dan cepat kurang apa gak? Aku heci mbak tukok tapi tukok nang kabeh segone kabeh gorengannya kita kayak duit dewe terasi bawang campur heci ya taman kota. Halo Jawa. Ya Allah, ganteng sekali kamu. Eh. Iki lho nek gerak jebuk ning rasa kok. Ning Grand Kas lho, Grand Kas. Grand Kas. Rasa duwe gembul opo gak? Enak biar ya. Amin. Sebab nuwun. Sami-sami. Nggih. Aku tukok sendok sih tok. Aku wani tuku burung. Nggih. Aku wakar sendok. Sendok segore. Sendok. Sendok plastik ini. Cep jus. Kan wis sendok pisan lho. Plastik. Nggih wonten, Bu. Nggih. Pinten? Kan lho, sekawan lho wis. Sekawan. Ya kuwi gelange jantenan lho kuku iki. Mas, sekecak ini loh mas. Wedok asli yuk bu. Nah ini loh pak. Amit loh mas G. Ayo dah. Ini mau kemana loh? Loh, kok harus 10 ribu tau duit ya? 10 orang puluh ya wes. Badi teng gere. G, dia ini teng anjuk. Mungkin dahulu dia teng anjuk. Ngeten iki lho gengge luar kota kok. Nggih, 13 Bu gorengan. Nggih, 13. Gengge niku nggih sing joget-joget niku lho, Pak. Ayo guys, OTW, cus. Wes nyetir ya, Pak. Aqua. Wes. Aquane, Bu. Aqua sing gedhe langsung 2. Oh, iya wes nek no. Bayu lah. Wes,
Monggo Bu. Pak, nggih. Yo lancar. Amin. Wis nyetir aku tak mangan. Wah, ya aku. Engko payah dadi mantan aku lesu. Wis, guys, aku tak mangan sik. Engko pas dadi mantan lesu tunggu. Dulur. Capcus. Jenenge podo. Wes, Mbak, mandek sik, Mbak. Tempe nevi di nganu sik, Mbak, diseleh sik, Mbak. Heeh. Oh. Oh. Yo bangeten. Sherlock-e kirim nggone Pak Desep. Wah. Wes wes. Jawabku ki aku ya ben kuru tapi kok dari mantan ngaduk terus ngono ki rasane wetonku krucuk-krucuk ngono. Ngono, dia frahmane ngene. Kok diramesi ngono. Semangat sih lah lemu ya ben guys ya. Selas bingung aku ya. Oke, kita udah nyampe guys. Ayo guys, aku gawa segol karo gawa kamera guys. Kameranya tak gawane pak. Iki dekore Mak Boni guys. Ya cucak lo Mak Boni, yoan Mak Boni. Cucak Mak Boni. Sedereng. Cucak lumayan Mak Boni, apik. Cus. Aku tak masuk sih ya kek. Lu kek. Tak masuk sih ya? Ya. Oke guys, sudah seperti ini. Rajin dekor Mak Bonian guys. Bersih apa sering? Kula nuwun, Mas. Kula nuwun, Mas. Duh, duh. Wah, turu, Mbak, misi. Je. Maaf, ge. Nuwun sewu. Hai. Misi ya, Mbak. Iya, iya. Monggo, monggo. Kita taruh di sini di kamera ini soalnya. Oh, iya. Ini pasukannya belum, Mbak, belum pada bangun. Alhamdulillah. Gimana nih? Iya. Oh, sehat, cantik. Saya tak usung-usung bareng dulu. Lah kok kene malah ditutup sak jene. Heeh. Oh. Ketirar rene jane ben ketorone omahe. Sing digawe kene ketek kok kok diketok niki tok. Oke. Okay. Oke, okay, guys dulu. Assalamualaikum. Dina sarti kok? Di mas banyak di sana. Ngak-ngak. Iya. Oke. Okay. Oh. Oh. Mbak Julia sudah bangun ya? Ayo, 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 ayo. Ayo kita usung-usung, guys. Anak-anak sesta ibu dari Cengko. Jam 5. Oke, gue banget. Oh, Mbak. Udah nih. Yang lu usung-usung. Mbak, aku ya usung-usung lho, Mbak. Lantang. Ini nggih, Mbak. Ayo bangun, Le. Kene didandani apa ora? Ya gedang susu iki. Oh, gedang susu, guys, anune tubuhnya. Apa Mbak? Olahraga toh Mbak? Mbak. Cio kayak? Si enak sih Mbak. Berat ke jinjing ini Mbak. Aduh. Ini anu koper apa itu? Namanya ulo itu. Kena wes guys. Oke okay, guys, neh balik neh, Mbak Manohara lagi sini lagi. Aduh, panggilan ini gini gini. Yo Mbak Tok nyapu guys, entek.
Kontak tak aku padahal sih pengen usung-usung loh mbak. Baik tak sopo nih baik. Mbak. Alhamdulillah sehat ge. Ya ya menten perlu nyapu. Nggih. Alhamdulillah. Lare sak niki niku nganu nggih, Mbak. Jam 4 ngono ae rong gelem tangi. Isuk jam 7 rong tangi ya, Mbak. Nggih. Tiang biyen nggih kedah nyapu ngoten niku, Mbak, nek enjing. Kedah nggih ngoten niki. Oh, nek enjing riyen pripun, Mbak? Wong wedok kudu pripun, Mbak? Lah kanten bakul napa mboten? Non? Bakul napa mboten? Mboten nek enjing ngoten lho kedah nyapu ngoten riyen. Nggih. Terus? Nek bakul nggih. Nyapa dagangan, mungkin pun toto-toto. Nyapu. Segang tepangan nggih, Mbak. Kula Mbak Manohara. Kula Mbak Mbak Manten. Salaman riyen, Mbak. Alhamdulillah panjang umur nggih. Mun bolong dosa kalih. Pinten? 82 alhamdulillah sehat. Muga-muga mungkin kula nggih saged nurun jenengan nggih, Mbak, panjang umur nggih. Alhamdulillah. Bu, monggo. Aduh ya Allah. Jan baik, Jan. Sasak niki mawon jam 7 isuk kon tangi sik mlungker ya, Mbak. Nek tiang biyen tas nyapu-nyapu ngoten nggih. Nggih. Jam 5 kedah wis nyapu ngoten. Pun. Oh, adang. Ampun sambah, ampun. Nah. Ampun resik niki. Monggo, kula tak mriki kaliyan nggih. Alhamdulillah. Cocok ya, guys, lho. Ya, seperti itulah bincang-bencongnya Mbak Manohara. Oke, kali ini Mbak Manohara berada di Ngawi. Yuk, cus. Merapat-merapat, guys. Yang dekat merapat, yang jauh mendekat. Dan cik, barang cik rakar-karuan. Parah nih. Eh, wi apa? Wi kamera kok mbok buka itu. Apa ta? Oke. Aku mau wis sarapan, guys, sesan. Ning jero mobil. Aman. Apa? Oh, ya wis, guys. Yuk, nanti lagi.